Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun sesepuh telah bini sepuh ingkang kawula hormati, ingkang kinurmatan para panyelenggara adicara pahargyan punika, boten kasupen dewan juri ingkang kawula hormati ugi. Monggo kaping sepindah ngaturaken tras puja puji syukur dening Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun ngluberaken sih rahmat kaliyan hidayahipun sehingga kita sedaya saged kempal manunggal wonten tlatah punika tanpa alangan setunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat kalian salam kita sanjungaken kagem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumul kiamah sak mangke. Kawula aminang kali sesulih atur saking kadang-kadang kawula inggih saking Topeng Ireng Jagat Arutala SMA Negeri Sunggal Parakan ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng amresani. Monggo gandeng panci sampun sawetawis siang adicara salajengipun inggih persembahan penampilan saking Topeng Ireng Jagat Arutala mekaten ingkang saged kawula aturaken kawula akhiri wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Atur para kanca atur pambagya sumrapa para rawuh sedaya monggo kita sesarengan sedaya wonten ngarsanipun Gusti kita nggunakani rawi kita atur bapak ibu atur pambagya sumrapa para rawuh sedaya monggo kita sesarengan tetungga supados wonten dalu menika kita tansah pinaringan widata saking Allah kang mulya atur sugeng rawuh atur kawula ingkang sampun kersa rawuh mriki kula bingga wonten dalu niki kerawuhan para rawuh sami monggo kita sesarengan memuji dhateng Allah kang suci kita muji syukur dhateng pangeran ingkang sampun paring kahormatan saengga kita kepinanggihan kanthi wonten satunggal alangan mila monggo kita sesarengan muji asma pangeran. Pancen nyata ana tlatana Jawa agama Islam iku pancene utama gawe uni sing nyebarke wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni wewayangan
Atur sugeng dumateng kang samya dateng amriksani badan kula cecemeng ampun ngantos sami jingkeng makemu Kula niki lari saking
Tombo atiku ana limang perkara kabeh pisan maca Quran lan manane kabeh pindho salat ngilakonono kabeh dalu wong kang saleh kumpulono kabeh babat wedangira ingkang luwe kabeh limo dikir wengi ingkang duwe salah sawijine sapa bisa lakoni mugi-mugi Gusti Allah nyebadani Ingat-ingat malam dan siang nyawaku mau kekali jangan sekali tinggal sembahyang nyawaku mau pastikan datang. Kateno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo Gateno sira kabeh kala jawane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglakone ngaji Gateno sira kabeh kala jawane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglakone ngaji ngaji tansah dadi kekalane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri
sira kabeh nalikane para wali nyambung perjuangan klata Jawi nenek tuntunane nabi ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung perjuangan klata Jawi nenek tuntunane nabi lampai syariat lewati ngaji wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Sorak-sorak bergembira, bergembira Mengatakan persembahan semua saking sudah Topak Ireng, bebas Sahabat negeri Arutala, kita saking SMA Negeri Tunggal merdeka Enten kereta Indonesia merdeka Republik Indonesia telah milik kita untuk selama-lamanya. Satu persembahan yang luar biasa dari